Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu comunicasi din Suriname. SVB referi Sakari Seikhlar bakal tadi wasip ono pertandingan sepak bola dunia sepisanan songko negara Suriname ono ing pungkasane turnoi WK. Seikhlar kapilih dening World Football Bond FIFA kanggo World Championship ono Qatar sok wancine pertandingan sepak bola dunia ono ing tahun iki tadi asisten wasip. Ono para esok ono tanggal 20 Mei, Parlemen suwene pirang-pirang dinon duweni pamutusan kanggo wet staatsbegroting 2022 sing netujoni 30 lam sing ora netujoni 17. Presiden Santoki ngelengake kawicaksanan miwiti karo fase sing wigati banget, terusane fase stabilisasi, lan saiki fase perkembangan. Sici-sici ning negara ono ing donya saiki ngadepi karo ketularan leloro cacar alas iki ono ing Verenigde Staten, Spanyol lan Groot-Brittanië, uga ono ing Prancis, Belgia, Duitsland lan Australia. Rakis Gayadar Sukul direktur songko Volksgezondheid anggone matur ono ing negara Suriname durung ono pawerto lan laporan tularan leloro cacar alas iki. Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu comunicasi din Suriname.